tak duetke karo ibumu, Bu Kesi kene Bu Kesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene. Ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo nggih. Ora apa-apa Bu Kesi nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo jumeneng kene ora apa-apa. Nggih, nggih. Kene jan nggih. Cek. Nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apane, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anakku wedok ayune, ya Allah. Ning barang sampean jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, Ibu umure wis 38. wah 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ya. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilowo, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya Mbak ya. Ini golok kita siap melayang ya Mbak. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho Pak marukane Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Oh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 e. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Luar biasa. Ya, bacute awakmu ken ora ngapa-ngop ae. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok, bocah kok ayu menur-menur kayak ngeten nggih Pak Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen ngrogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kowe, kowe nding kluo, meneng o.
Aja malah kualik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku awa-awan. Aja ya. Nggih, nggih. Jangan. Bahaya. Pak. Pripun? Sampean codot apa lawa? Napa? Sampean codot apa lawa? Kula codot ning pun espayet kula niku. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyai sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lha kok saged? Nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah kelo. Berarti kuwi jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwe gampang. Bu Kesi, ya. Yen angel Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua deh. Ayo. 1, 2, 3. Tan kena numbas arta. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo coba Nyai bledek. Bledek. Pak Urip. Bateri nggih, Pak. Sebentar, kok Nyai Bermoro sih jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro iki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lek musuhmu minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak tawon. Pak Cahyo awas diuntuk tawon. Balik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya Pak. Monggo netes. Ya, Nduk, kan?
Matur nuwun.